John. Jun. Yo. Iya. Iya. Serit. Dia apa deh? Ngapain sampai ini? Apa? Enak cara berapa? Orang enak keluyuran ini ya. Emang apa? Nanti. Wes ngopi-ngopi ngono. Ayo neno. Timbang rene acara kaya wong ilang. Keluyuran. Oh. Nah, tak cepai kopi ket wingi sore ora diombe. Wingi sore kae nek tamu. Kowe kono. Wingi sore kae nek tamu. Iki. Ketak kek kopi ora diombe. Rokoke kuwi. Iya. Iki. Nek arep bareng-bareng mbok nggo apa kuwi? Ngalah nggo ngecak pakanan wedhus kono man. Oleh sama nek. Iya, kaya ngono. Ya kuwi ora percaya. Sumpah gue. Ya ora suara kudu sakmono. Penting iso nyindir ngono ae wis. Nah iya. Rasa warep-warep. Hmm. Gantungan. Enek anu ora we? Betekan ngono ora? Betekan kae betekan. Tebakan. Yo, enek aku. Nek pemawar enek aku. Yo kosen anu. Oke. Berarti wedhus. Sambil rokok. Ya. Rokok sik, jumeten sik. Nunggu bledek ya. Enek. Iki, Kowe arep wedhus. ro. Nah, wedhus iki le pira? Papat. Kleru. Piro? Tuh. Yo. Yo. Pira? Aja kaya ngono. Pira? Pira? Yo. Yo pira? Terus. Pira? Yo. Siji loro telu papat. Samping loro ke samping loro. Pira? 12. Kleru. Piro? Ayo pedan sik. Telu. Kleru. Sebenarnya. 6. Kleru. Piro? Nyerah. Iya, aja kaya ngono. Benar. Aja kaya ngono. Iki le 8. Kok iso? Ket ngarep pira? Loro. Ket ngiringan pira? Loro. Ket ngiringan kiwa pira? Loro. Ket mburi pira? Loro. Pira? 2222. Jare loro, seru-seru to. Pisan nek nuduk rapi ndo. Yo pisan titik loro. Pisan rapi ndo. Iya. Ya kene. Apa? Gampang. Gimana pun sikile telu. Tek. Sikile ku loro. Tek buntung. Siji malahan. Oh iya ya. Sikile loro tangan ketek. Yo, wo. Becak. Kuwi ban. Jangkrik loro. Seru-seru. Iki kewan kudu ban. Ojo oke-oke lho. Kuwi kene to. Rasane iki. Yo, wo. Sapi buntung. Kare bendunge pira? Siji. Yo ora. Apa? Apa tadi? Iya. Nyerah. Nyerah. Tenan. Nah, Langsung nguyuh. jajal piye? Yo praktek aja. Majian dicir ngono ya. Iya iya. Wis ora kae lho. Saiki gentenan Sambil aku. ngopi sik, sambil ngopi sik. Yo. Satu ket wingi sore. Grrr. Kenane sapa to? Nah nih, aku. Ayo apa? Gentenan aku ya. Oke. Sego apa sing paling enak? Sego apa ya? Sego pecel. Salah. Apa sego ning anu ning enek lampune kae? Sego padang. Duk. Sego peteng. Uduk. Sego goreng. Uduk. Sego tiwul. Uduk. Yo, apa? Kan dijengkat.
Sego sego kuning, Uduk, sego campuri uyah, uduk, sego campuri uduk, iwak, uduk, sego campuri serundeng. uduk. Lah sego apa? Nyerah, Nyerah. loro lho iki. Loro iki tapi. Yo, aja kuwi iki ae. Loro lho iki. Ya sapa? Sego apa? Sego diulek ambek gedang. Kok iso? Jajal takono bayi ngono kene ra enak. Lah aku kontekan bayi ngene bayi umur pirang tahun. Ya sing panganane gedang ngono iki pirang tahun. Bocah lagi lahir cenger. Lah iya Mbok jajal kon- takonono. Mbok kon nekoni wis mangan apa urung ngono ge jawab urung ngono ge. Enggak aku mlayu. Ya dalah. Kowe Lah piye? jajal takonono bayi. Piye rene kon? Tak krungu aku. Wah, aku sakwene urip iki urung krungu wong nekoni bayi dijawab ngono kuwi. Oh, piye saiki geter? Oh, modiar we. Sego gedang ki apa enak? Ngono. Kalian jawab piye? Ngono. Balik kali jawab ya ikut nangis. Jangkrik, jangkrik.